Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal haditsi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah wa a'azakumullah ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dalu punika tanggal 11 Dzulhijjah taunipun 2000 kawan doso setunggal Hijriyah. Kaum muslimin tasih saged nindakaken salat Idul Adha kanthi berjamaah walhamdulillah senadyan pagebluk arupi wabah corona menika dereng paripurna. Lan menika pinangka setunggalipun kanikmatan saking Allah Subhanahu wa taala. Kita memuji dumateng Allah, nyukur dumateng Allah awit Allah Subhanahu wa taala tasih ganjar yuswa panjang kagem kita sedaya lan tasih saged makempal nindakaken salat Idul Adha kanthi berjamaah. Awit wonten ing Jawi mriku sampun kathah kaum muslimin semanten ugi tiyang-tiyange kang boten Islam ingkang sampun kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala sebab jalaran wabah corona. Dinten kala wingi nggih cacahipun tiyang ingkang sampun kenging penyakit kalau sampun dumugi 100.000 langkungipun 6.000. Ananging Allah Subhanahu wa taala wonten ing dinten menika tasih ngeparengaken kita sedaya diparingi yuswa panjang nindakaken salat insyaallah mangke kasusul nindakaken meragat satu kewan kurban. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing prastawa Idul Kurban wonten pinten-pinten piwucal kesaenan ingkang saged kapendhet. Antawisipun piwucal ingkang paling penting, ingkang paling baken, ingkang paling wigati inggih punika piwucal babagan at-tauhid. Sebab Allah Subhanahu wa taala ndhawuhi kita nindakaken meragat satu kewan kurban. Inna a'tainakal kautsar. Tenane ingsun wis maringi marang sira kabeh kanugrahan sing akeh, fasholli mongko tindakno salat li rabbika marang pangeranira wanhar lan meragato kewan kurban. Kewan kurban menika namung pareng dipun ujubaken kang wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten pareng kita sedaya nindakaken setunggal ibadah sae rupi meragat kewan, sae rupi ndonga, sae rupi salat, zikir lan sapanunggalanipun kejawi sedanten ibadah kala wau dipun ujubake, dipun aturaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allah taala dawuh kul kandakna Muhammad inna salati tenane salatku wa nusuki lan anggonku mbeleh wa mahyaya lan anggonku urip wa mamati lan anggonku mati lillahi rabbil alamin. Namung kula aturaken, namung kula pasrahaken wonten ngarsanipun Allah ingkang murba masesa mubah musi ing jagat. Kaum muslimin wal muslimat, para bapak, para ibu, kang mas mbakyu lan adik-adik ingkang tansah dipun rahmati dening Allah, piwucal ingkang angka kalih nggih magepokan kalian prastawa Idul Kurban. Mboten sanes menika
napa niki maringi piwucal kagem kita sedaya supados dados tiang-tiang ingkang sahi Zuljud menika tiang-tiang ingkang loman, ingkang karim, nggih asring donodriyah, asring sedekah, katitik senadyan ekonomi kita sedaya nembe ambyar merga wontenipun wabah ananging kaum muslimin wonten wewengkon mriki mboten kendhat anggenipun sedekah, mboten kendhat anggenipun ngaturaken kurban wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, mboten kendhat anggenipun nyisihaken rejeki ingkang Allah Subhanahu wa taala paringaken saperlu kagem napa menika ibadah, saperlu kagem sedekah, saperlu kagem aweh dumateng tangga teparu arupi daharan unjukan lan sanes-sanesipun. Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Kana Allahu fi aunil abdi, ma kana al-abdu fi auni akhi." Allah Subhanahu wa taala tansah maringi pitulungan dumateng titahipun, nggih sadangunipun titah niki tansah maringi pitulungan dumateng sami-sami sederekipun umat Islam. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah wa a'azakumullah, boten kathah ingkang saged kawula aturaken sabab pamarentah sampun maringi dawuh khutbah wonten ing wekdal punika mboten pareng dipun tindakaken dangu-dangu. Piwucal ingkang pungkasan ingkang angka 3 inggih menika kawula ngaturaken pepiling pemut dumateng jamaah sedaya supados kita nindakaken tawassul bil a'malis shalihah. Nggih menika tawassul dumateng Allah kanthi amal saleh. Kita sedaya nindakaken napa niki zikir, takbir, tahmid, tahlil, semanten ugi nindakaken salat Idul Adha, semanten ugi meragat satu kewan kurban, menika sedanten ibadah, amal soleh ingkang dipun wedalaken saking rizki kita sedaya peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Kita nyuwun kanthi lantaran amal soleh kalau wau, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala enggal-enggal jabel, enggal-enggal ngicali wontenipun pagebluk arupi wabah corona. Allah Subhanahu wa taala dawuh, Rabbana amanna faghfir lana dzunubana. Ya Allah kula sampun nindakaken iman, ya Allah kula sampun nindakaken ibadah, faghfir lana dzunubana, mugi paduka kersa paring pangapura dumateng sekabehing dosa. Semanten ugi kasebat wonten Sahih Bukhari, wonten tiyang cacah 3 ingkang kejebak wonten saklebetipun gowa, piyambakipun boten saged medal saking gowa kala wau, lajeng piyambakipun nyebat amal salehipun nggih sak nuli Allah Subhanahu wa taala niku ngicali watu kalau saged geser. Mila saking menika kula ngaturaken kagem para jamaah nalika kita nindakaken amal saleh, monggo amal saleh kalau kita aturaken wonten ngarsanipun Allah sinambi nyuwun ndedonga mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala enggal ngicali wabah virus corona. Nggih sederek kita ingkang sampun kapundhut sebab jalaran wabah kalau dipun paringi syahadah, dipun paringi mati syahid, ingkang tasih gerah enggal-enggal dipun paringi mantun, ingkang ekonominipun ambyar enggal-enggal pinaringan rejeki ingkang kathah barokah. Nggih satemah negari kita dados negari ingkang sakinah, ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Gemah ripah loh jinawi, toto titi tentrem kerto lan harjo, murah kang sarwa tinuku, gampang kang sarwa sinandang, subur kang sarwa tinandur. Allahumma amin. Pungkasanipun atur kula ngaturaken pepiling ugi dumateng para ibu-ibu, mbak-mbak, remaja putri supados ngathah-ngatahi sedekah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh, aku nate diwenehi ngerti dening Allah, diparingi ngerti dening Allah, ahli neraka niku kathah-kathahipun tiyang setri. Sebab napa? Yakfurnal ashir. Piantun setri niku paling asring gresulanipun, paling asring wani dumateng tiyang kakungipun. Mila dosa ingkang kathah kula dipun sirep mawi ngathah-ngatahi sedekah. Inna sadaqata tudfiul ghadaba. Tenane sedekah iku bakal nglerem dukanipun Allah Subhanahu wa taala. Pungkasanipun atur monggo kita sedaya ngaturaken penyuwunan pendonga pamuji wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, nyuwun tambahan keimanan, ketakwaan, nyuwun tambahan kanikmatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi estu-estu wabah punika enggal-enggal dipun icali dening Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين